Ini snipernya. Semet sniper 10 cm. Sniper 10 senti. Tukang langen ini berenang adal. Jenenge Kang Anto ki ndi Kang Anto? Oh, iki Kang Anto. Lah, iki Debon Kalimantan. Iki lurah Gili Templek. Bayar komplain. Ya, gendor. Lah, iki jarane Bayan Hasan yo iki. Anto gua. Lah. Panas. Lah, iki sopo? Jenenge, weh.
perlu rekam dhewe. Tur mudi. Gak tau